Sugeng dalu, pinenggian malih kaliyan kula Yusuf, marketing Jawi. Wonten dalu menika dalem badhe ngaturi pirsa kagem panjenengan ingkang badhe miwiti usaha. Menawi panjenengan badhe miwiti usaha kedah merhatikaken ingkang namanipun produk. Panjenengan kedah riset wonten peken, kedah riset dumateng customer, produk-produk menapa ingkang dipun betahaken wonten wekdal sakmenika. Contohipun sakmenika wonten pandemik COVID-19. Nah, menika tentuipun produk-produk kesehatan kados masker, hand sanitizer menika dipun betahaken kaliyan konsumen. Lajeng kebutuhan rumah dan dapur. Nah, sakmenika kathah priyayi ingkang nembe nata rumah tangga nggih, utawi nembe nikah. Nah, menika produk-produk menapa sih ingkang dipun betahaken? Biasanipun panci set nggih, kados mekaten. Panci set menika biasanipun jangkep amargi wonten saking alit dumateng paling ageng. Nah, menawi panjenengan sampun mangertos produk-produk menapa ingkang dipun betahaken konsumen, panjenengan saged miwiti usaha kados mekaten sehingga usaha panjenengan saged pajeng amargi dipun kersakaken kaliyan konsumen. Mugi-mugi menika migunani dumateng panjenengan ingkang miwiti usaha. Matur sembah nuwun, sugeng dalu.